anak 70-an 80-an ki ndhisik ki lek ana leng bukur ngene iki do golek bukur. Sopo sing jaman cilikane goleki bukur iki lho bolo. Ki jerone iki sing bolong-bolong ki ada hewane lho. Jenenge lek nakule ngarani bukur. Digoleki yuk. Kewane kaya ngopo? Nah, golek ngene iki didamu. Dhisikno didamu nek yo ono kewane. Hah, jajal didamu ya. Didamu. Aduh. Ah, ketok kewane. Ketok to. Kewane ketok ra. Ih, ketok. Iki lho, iki jenenge bukur iki. Iki. Iya. Iki lho ketok iki. Angel men to. Dijukuke kok angel men. Enggak kepenyet kowe, mati. Mati kok. Ah, iki. Seperti ini hewannya. Oke, aduh. Duh, ana debune. Iki lho bolo. Ki. Kameraku kenapa ora ya? Nih, iki jenenge bukur. Udu pakur. Hidupe nang tanah. Katanya bisa nggae obat. Kewane kuwi cilik kuwi.